wong lanang lara atine melaku ning tengahe wengi gerimis kang melu nangisi uripe wis kerasa mati. Wong lanang hancur atine nalika cinta dihianati, harapan mung tinggal lamunan, kisah cinta mung tinggal cerita. Mama Rizky terbingkis buat apa ibu aja. Buat Bapak Hajat, Ibu Hajat. Cerita sejerone ngati banyu mata Ibu Dewi, buat yang punya lagu kembali, yang gak punya singa naga muda Bos Semardi, larane disimpan di dada, Mama Ardi pamarasnya saya, aduh melase, du emane wong lanang, lara atine. Doe mane wong lanang hancur atine, wong lanang hancur atine nalika cinta dihianati, harapan mung tinggal lamunan, isa cinta mung tinggal cerita. Sejerone ngati banyu mata beli bisa milih, larane disimpan ing dada, lakoni sabar melase, doe mane wong lanang lara atine, do melase, doe mane wong lanang hancur atine, wong lanang lara atine melakukan